Tambar Aji Ngantasena ingkang Mancala putra Mentala Putri Aji panglimunanipun Tambar salalika Raden Antasena ketingal badhe dipun rangket dening Bumantara. Bocah gemblung, bocah gendeng, bocah kentir kaya Antasena. Lho, ana apa Kanjeng Eyang? Yekti kowe nyolong cangkok Wijaya Mulya kang bakal ndaturake marang putuku Sutejo. Aku ora rumangsa nyolong. Kowe nyolong kowe. Nanging kowe sing lampani. Ayo, ngaku aku ora nyolong, Yang. Mung aku mung nggawa kembang Wijaya Mulya. Ning kowe nggawa barange wong nek sing duwe ora ikhlas ora trima, ateges kowe kudu nampa pidana. Iki ngene ya. Aku ora nyolong lan ora njaluk. Mung nggawa lha iki. Iki kembang Wijaya Mulya wis tak gawa aku. Mula saka kuwi Yang, ngene ya. Matur nuwun tak gawa mulih. Ora balekno Antasena. Tak gawa mulih ae. Edan. Wis genang nyolong iki wis genang nggawa, ayo balekno. Ora tak balekno. Yen aku ngakoni salah, yen nggawa barange Eyang Nagaraja iki banjur Eyang Nagaraja arep ngopo karo aku? Ya arep tak hukum. Hukumane apa? Tak antemi kowe Antasena.
Waduh. Waduh, modar kowe. Modar kok Antasena. Ayo, balekno Sekar Wijaya Mulya iku mau. Aja kelayatan. Waduh. Aduh, Kanjeng Eyang. Aduh. Aku wis diajar, wis diamuk, wis nampa paukuman. Yen ngono-ngono tetep tak gawa margo aku wis kena paukuman Kanjeng Eyang pamit. Ngopo dicegat aku iki? Mboten. Niki wau mboten usah dipun uber Antasena. Lah banjur karepmu piye? Kintun Nawala kemawon dhateng Amarta. Nawala? Nuwun inggih. Dipun aturaken Nawala kalamun samangke Antasena menika dados Duratmaka. Nggih. Mendhet Sekar Wijaya Mulya. Yen kaya ngono aku manut karo Kejo enggal budal marang negara Ngamarta ngaturake nawon iki sendika ngestakaken. Sangsaya dalu rasa biur kang lintang kumedhap Tisunya tengah wengi lumrang gandaning puspita Ganing pujanira
sang Dijawara mbrengeng lir swaraning madu branto manung sungsang manung sungsarining keban ucap bajang Warohing mangsa madya raras rinaras kang gatining kondo kedhepku medhep kadya kedhe pingken nyokang tinari krama karana datan karena ron panjraing siti tidhem permaning pranawing trilaka taman candra kirana harwendah angalelo pinarbawing surya ratri sinawung gitaning Prabowo kang tansah kapadha ningsih dedep pidem gunung katur samudra panta taru Om
sapangonan sabda pandhita asta tawang nama dewa dasa ratu Goro-goro tanggap warsa sirah juga bumi goncang samudra kocak kumocaking samudra gawe keserakating mring Burantaya sanggon-gon samya panas datan pikantuk panana bandarganing goro-goro gawe rusaking Tegal Pekarangan tanam tuwuh gagrak datan pikantuk ilening saya sawah-sawah samya anela dadi pandelikaning geger metan kang mawa wisa Jalma Pandhita Ratu Samya nandhang Sungkawa Dewa kang datan kena lelaraning pepati. Nandhang Sungkawa Pandhita kang bangkit memuja agung kena pangrencana. Manjing praja nyuwun pitulunganing ratu piyambak kang negarane ketrajak pagebluk larang sandang tuwin larang pangan. Ana udan salamangsa terus pindha kinususindung riwet magenturan pahura-goro mawalikan burbasuh sumamburati ngambara loya amber endut datan yayah anglem jagat goro-goro goncing balomarca kundha manik rengat sungu lembu kang jebul kori selomatakep menceng waja galagel kawah candra dibuka umaplir kinebur amber endut siblek kedobo ana lindu sedina kaping 13 jagat miring samudra kocak peteng dedet surya candra kartika ilang sorote pindho bangun kakar seputing lebu widodara widodari apsara apsari samya ngungsi ngarsani yang dipati sideming goro-goro jumeduning lare bajang sakembaran ingkang sajuga nggawa sada lanang serenya sanggupe nyaponi jagat kekalih nggawa bathuk bulu sanggupe nawoni segara kang ladya surut kekalih pinanggi wonten pulating situ denduk ingriku kedamel biyada kedamel trajanging goro-goro kalamen dados kala bendu
Suratira
Gunung Gandaria. Enggak. Jajal ajeng gelek balik maning ajeng gelek jajal mangga ajeng gelek bali maning njaluk lagu enggane kon tumblegan dipit udah inyong anu kangen anu kae laisan tak sugeng mangga tole sing buket tole
Pri. Mangga. Iya. Jenda-jende lintang pratangga bengkamujar peta ngarum semeyong padha mayu janggitan tetekan mangelo kemang-mang pating kedemang jejer nyaman tulur belis didis pating peringis
sindene pada kencoten antu braja tiba-tiba wengi anak dewa kang langleja Sasoro tingarko gumanturi rasa jroning rati dereng wonten ingkang cinarita sinten to menika ingkang megogok kaya tenggok mengklik kaya dingklik mentili kaya sindene yekti menika Kilurah Semar ya Kilurah Badranaya ya Ki Buga Gati Buga Pangan Gati Lintang ya Kilurah Badranaya mila winastan nayanto kanaka pasuryan Tokopati angger desawang raine Kaki Semar kaya raine wong mati pucet mergakaken nalika samono megogok kaya tenggok mengkrik-mengkrik kaya dingklik saweg nenggo putranipun tetiga Nala Gareng Petruk kalawan Bawor mangkono pangudas marang ning ya Kilurah Badranaya Lai mregegeg ugeg sadulita humel ora ana wong tuwa pada pating gedibagan pada pating jot-jotan krungu sekang kadoan pada pating greot kaya neng papringan tole ning bareng ana wong tua mendungkul pak cep kaya gasir kepidek ya tak kunjara lega kula nyuwun jinemanipun uler gampang niku pakem wong kula niki wong tua niku karmane sing buket sing nyemek sing ngamok mergane untuk ngingsor dhuwur wis ora umpamane nyangga parikan karo wong padendarane ya wong poel ya aku terima ning arep dekayang apa wong nyatane aja kuwe ya tetampa bae kebeneran kena sinden sing ayu-ayu warnane nah jen abang beranang sing siji kae sinden nostalgia kawit kula gebyak dikasih pinggir mrika nika nggih niku Bu Imah menika alhamdulillah kepanggih malih nggih Bu matur nuwun menika saking Tlatah Sumbang nggih sehat Bu nggih niku mulai tahun 86 nggih alhamdulillah sindene teksi lanang nggih nggih kula nyuwun jinemanipun
uler kambang, Bu. Monggo kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Bojong Sari sak perangkatipun minangka kangge jampi saya. Monggo dados sing nyemek-nyemek. Ular bae lah. Kaki warkim gatel. Becik apa? Masa mboten anak kula gareng enggal dugi mriki krungu uler kambang sing Nguripne ngalah suarane men dunya. Iya. Tinggal tata lewat budi utama jalale pokoke urip bangsa derma bebasane. Bebasane suwe mundur kalapa rugi gede yen berhawa nafsune marangga tinibang bener lepet becik dalan sing bener aja menger-menger yen dengan mundak keplingan yen wis kepecutmu dengar-dengar parang hati ayu kaki men gucik baik. Mangga. Pesane suwe Menok. Duh Lai bergegek
uget-uget sak dulite mlorot bae. Tole nggih Kyai. Mreneh. Mumpung nalisir saka pagelaran, ayo. Dalu meniki dikeparengake nyemar ana kadang kutuwa Sinarawedi. Yaiku Mas Bagus Imanto Harjo Carita. Nggih, menika ora wurung ya nyung ora kondangan. Injung ora kondangan arep beli. Gelem tekangane besyukur kok. Lha niki segade hajat napa kyaine? Ki hajate ki mantu anak wadon, yaiku anakku Roro Ayu Pipit Nur Hidayah. Niku putra putrinipun panjenenganipun Bapak Imanto kalian diajengipun nggih menika Ibu Karsinem Setyowati. Setya mun ngarani, Wati mun ngarani, ateges anggenipun mangun karya, ateges mangun keluarga menika ngantos kaken-kaken inen-inen. Alhamdulillah. Nggih. Arep kaya apa, wong mburi ki teyeng nyimpen kaki iman. Aja kuwi aja nggo tukoni nomor bae leren melas. Nggih, menika anak kula Pipit Nur Hidayah pikantuk Mas Imam Riyadi putranipun Bapak Matsuhemi Suklan. Nggih, kalian Ibu Kursina saking Telahap Karangreja Purbalingga. Nah, oh nggih. Mugi-mugi mawon anggenipun mangun keluarga menika saged manggi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya. Nyong wong tua ya mung urun donga. Ya muga-muga bae nganti kaki-kaki nini-nini gue enggal nurunna anak lanang sing soleh karo anak wadon sing soleh. Syukur bae kok anak-anak bisa nuruni kaya ramane angger lanang dadi dalang, angger wadon dadi sinden. Supaya budaya kang adiluhung iki ora luntur, ora ambruk keterak goncanganing budaya global. Oh nggih Kyai. Syukur alhamdulillah aku disengguyung para yoga seniman seniwati khususnya saka Kecamatan Kembaran. Pengendange ya asli Bojongsari, produk Bojongsari. Kae sindene ya ana wong Bojongsari. Alhamdulillah khususipun tlatah Banyumas Kecamatan Kembaran saking Sumbang nggih wonten, saking Baturaden wonten, Purwokerto nggih wonten, saking Plahar Banyumas wonten, saking pundi Purbalingga saking nggih pokoke sedaya mawon. Sugeng dalu menika Mas kula saking Bangka nggih rawuh. Terima kasih matur nuwun. Mas entus semono niku. Nggih rawuh. Nggih. Nggih Kyai kula ki ajeng nuwun iki ajeng nyuguh kali sing duwe omah. Suguhane apa? Gathik glinding. Arepane gathik glinding, ora gathik glinding yo bolongi watu. Mangga Bu, kula nyuwun gathik glinding. Nggih. Katur panjenenganipun Bapak Imanto nggih mugi-mugi Rahayu Widodo anggenipun kagungan hajat. Monggo terus. Wis esuk.
Pokoknya nggak ada gelinding-gelindingin aja orang gelundung. Wong untune wis ora ana ya griyel-griyel bae tole. Pun Kyai pun mendel mawon pun mriki. Sampun napa? Nggih, mangga. Glinding glathik. Dados Kinu pita kangku Klecem bae. Ampret Titit tit. pret pret ting carowet wet calurutan genirangku pati pangan biuk padan biuk biuk padan biuk biuk padan biuk biuk pasawaran pucukin mari rakyat pucukin mari Niku wau glathik sithing napa? Betet ceyet Manuk betet. ting caruwet ceyet
nuwun. Nggih, menika Bu Imah garwanipun Pak Lalo saking Sumbang. Nggih. Kecamatan Sumbang. Matur mbah nuwun kersa rawuh nostalgilan, nggih. Nggih, kleresan menika wonten sinden utawi waranggana ngantos 6 cacahe. Ingkang wonten sebelahipun menika kanca waranggana saking Karangsoka. Nggih nika Bekayu Kunda. Nah. Angger nang dhuwur panggung aku lek aku Bekayu angger nang iso ta ya. Mengko sing depalek. Sugeng dalu Yumar nggih. Nggih sugeng dalu. Matur mbah nuwun ya. Prihatin nggih. Nggih, matur mbah nuwun niku tuh rewangi jan. Seporete pokoke goleng rewangi. Nggih, daya-daya niku nggih alhamdulillah. Mugi-mugi lancar nggih enten angsal panggung malih nggih, Pak Wardi. Amin nggih. Nggih, menika kula nyuwun kuwi apa kuwi. Nggih. Kuwi apa kuwi niki. Ben Pak Warakim niku mesame sebab. Mbak Kayune aja ditinggal gareng lah. Kepriwe? Angger kanggo Mbak Kayune ki Mbak Kayu Simar aja ditinggal kagak ora trima. Pak Wardi. Aku to ora tau ninggal mesti tak cek kae. Iya. Nang ngendi tegedong terus. Ora ketang jejugena. Sapa ki jenenge? Loh. Nggih. Delek-delek keri wo. Nggih mangga kuwi napa kuwi? Kula aturaken dumateng kanca seniman seniwati ingkang nderek wungun dalu menika. Dados mangga temu disit temu disit kula kur
nala Gareng Petruk. Nggih kados pundi Kyai? Angger wong tua ya kuwi ya cocok. Cocok kuwi kanggo pengeling-eling kang minangka dados tuangganing praja.